Jagat Dewa Batara, yo bandaku, yo donyaku, yo amal-amalku dhewe. Tonggo kula wonten dawuh sinuwun. Bilung
Siap bos. Kusuma Tali. Nggih, kula wonten pangandika ingkang dawuh sinuwun. Swan wadoh senawi cedhak sun raketake satemene aku mung bakal takon menyang kowe kok. Patuko badhe nyuwun priksa babagan menapa? Nalika perang gedhe Pawaga Kala peranging buta lan kethek mangliawan lan ngalengka biyen kowe melu apa ora kok? Oh pripun sampeyan niku? Nggih derek to kula niki. Melu kok? Nggih derek. Yen ngono kowe ngerti. Kanjeng Rama Raden Drajit kuwi sedane kepiye lan sapa kang nyedani kok? Oh niku critane panjang niku. Ingkang Rama Drajit menika Satya Sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palugon. Bebasan tan tedas papak paluning pandhe sisaning Gorinda tindas tedaning geger. Ning nyatane mati kok. Ning niku ngoten. Nalika perang bubuh ngalengka Pawaga Kala. Nalika biyen menika kathah para raseksa ingkang bubar mawut saking pakartinipun Senopati Mangliawan. Wujudipun Rewanda Seta naminipun Kabiyanoman. Banjur kepiye kok? Lah, sadaringipun kula matur, kula aturi semene sawetawis, kula aturi migatosaken cariyos kula. Kados menika critanipun sinuwun. Tansah pamoring sukma Senopmaya wenah ya ing asepi. Sinimpan telanging kalbu pampukaning marana saking tarlen layap-liyaping ngaluyo pintok cating sukma susuping rasa jati. Kados menika critanipun sinuwun. Tansah pamoring sukma Senopmaya wenah ya ing asepya. Sinimpen telenging kalbu maju jo. Maju. Maju.